Wih barang ngono iki nek sing roba ini ora boros-boros chat bajigur kok. Kowe iki nyang nyambut gawe ora, Bro? Iki gek sing ngene iki sing glubang-glubangnya aja nganti mulai jeruk. Oh no. Aduh-aduh kok Palembang kok ngejat ora tatanan malah. Iki lho nek ditrawangi slo samping ini sik jek. Eh lha kowe iki piye tatanan? Andur mari cek. Galak ngono kuwi nek tukang iki. Ngono tukang nek kok ngono dibayar barang. Nek kok dibayar ngerokok wae. Takon apa mau? Pasbute apa? Pasbute apa? Wifi-mu. Sembarang wis. Wong tete kok iki. Kanune pasbute apa sembarang wis sembarang wis. Pasbute sembarang wis. Bosok. Bosok utekmu. Matamu wae wong jene iki tak kok iki ngene pasbute apa sembarang wis. Iya pasbute sembarang wis. Lah iya jenenge apa? Pasbute sembarang wis kecil semua tanpa spasi. Apa maksudmu lo cok? Mak el orang ngerti. Wong jenenge pasbut sembarang wes terus ana plus piye? Macet lo. Macet lo. Sok lo wifi mu. Durung tinggi. Matamu mak arep masak tak gawe boro-boro we. Wifi ku mati lah TV ku nek delok. Sembarang wes. Pasbute sembarang wes, kecil semua tanpa spasi. Ancuk. Oh no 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 no. Wah! 到到到到哪裡了? 然後叫no no no,lambda long了啊。